disambut nganggo perahu layar diunggahke Mas Gareng Jajak karo Mbak Elisa Orkarus kayang apa cok dados Selamat malam Adi kula nang Gareng Jajak weton saka Purwodadi Grobogan. Sugeng dalu Rama. Sehat Mas? Berkah pangestu panjenengan manggih kawilujengan. Alhamdulillah. Sengaja kula goleki dagelan gareng yang termuda karena ini yang punya hajat adalah Karang Taruna. Oh ngaten? Nggih. Oh berarti benten kalih welingi Karang Taruna mau. Pripun? Nek Karang Taruna mau ngendika sengaja malam ini goleki dalang gareng sing gelem dibayar sak-sake. ora. Jangan rembukan niku nggih. Piyai mriki niku anek lembungan tuna sak tak badi sanak Mas. Leres. Mungkin panjenengan wonten Karang Dawa, Karang Jawa nembe pisan niki nggih ta? Pangestu panjenengan nembe pisan menika. Lah tak kenalke nyang masyarakat piye kene iki demen nyang wayang, demen nanggap gareng. Alhamdulillah mugi-mugi bakda menika saged sambung silaturahmi langgeng selawase. Lah nggih. Amin. Nggih. Mergo kula nate diweling simbah le. Nek wong nyambut gawe aja gur petungan perkara dhuwit utawa bayaran. Betul. Petungono paseduluran, pamriye sedulur sing langgeng selawase kuwi sapa sing ngokehke sedulur dijembarke rezekine didawake umure. Tak ngaten to, Mo? Nggih, leres. Mbak Elisa selamat malam. Selamat malam, ngaturaken sugeng dalu, biung cangi. Setelah sekian purnama tidak bertemu, pendak panjenengan tak HP mesti mboten saged mboten ya Allah, ini kok bisa bertemu bersua dengan kita Bagong Group. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih kula pun kapang sanget. Damu mboten nderekaken panjenengan Pak PG. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan wilujeng kalis sambil sakale sekeng sampai kolo. Amin. Apa? Pripun mboten paham titikane Mbak Elisa kok. Pripun ta? Nek kepengin ngejob Mbak Elisa kok enggal-enggal saged niku Carane pripun? Gampil. Pripun? Jenengan ngendika mengke kalih Mas Gareng Jajak mesti langsung budal. Niku kuncine niku. Oh, san chemistry-ne saneng ta? Wong meneng-meneng mriku iki duwe rasa kalih kula. Dadah, rasa apa nih? Rasa arep nagih hutang. Lah nggih, sapa dulu Mbak Elisa warga Karangjoho. Sing ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedoyo warga Karangjoho ingkang Karangjoho. Joho. Nggih. Karangjoho. Sugeng dalu wilujeng dalu warga Karangjoho. Sing cetha to, Sing cetha. Sugeng dalu Sugeng dalu nah Sugeng dalu wilujeng ora wilujeng ora wilujeng ning wilujeng Romo menika dalam proses taraf belajar gandeng Mbak Elisa niku ora mboten piyai Jawa to ampun diblasukke kok wilujeng sajane iki penak sugeng apa wilujenge sih. Yang bener itu apa sugeng apa sing bener menika miturut para sepuh ngendikan menawi ingkang leres menika wilujeng Mbak.
Oh, lereng. Wilujeng dalu. Oh, wilujeng. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng rawuh, wilujeng tindak. Oh, wilujeng. Nggih. Kalau sugeng itu kurang ya? Kurang. Oh, bagusnya itu untuk yang sepantaran atau untuk apa cowok cewek gitu beda gitu. Ya luwih halus sih wilujeng, Mbak. Nek Oh, sugeng menika nggih. tembung kaprah. Sugeng niku urip, sugeng dalu ati urip bengi rak ya ora pas. Nek wilujeng ki ngaturake kawilujengan. Oh, sugeng itu urip. Oh, Iya. berarti nggih enten pase to, Mo? Pripun? Oh, pami sugeng dalu berarti bengi-bengi urip kan ya enak pase. Iku tak kate entuk nek ngene. Lah iya lah, iya. Nggih, mugi-mugi sedaya warga Karangjoho ya. Nggih. Oke, aku tuh bingung di sini dulu. Ini masuk Karangdowo juga atau Ya, beda? masuk Karangdawa Kabupaten Klaten, Oh, betul. ikut Karangdowo juga, Nggih, nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng. Sugeng ya, urip kan Nggih. sugeng Urip ya. ya, urip. Iya, pinaringan sugeng sing dawa, sugeng dawa. Oh, Sugeng Jawa. Loh kan urip yang panjang maksudnya. Oh iya, Panjang bener. yuswa, Oh sugeng iya. dawa. Oh iya iya Ya, bener nggih. bener ono bener. Oh iya bener. Iya. Gagas aku kok gak rono to mau. Pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Menapa kemawon pedamelanipun ingkang tetanen nggih pinaringan detuwuhan ingkang sahe. Amin. Pedogong-pedogong pinaringan. Apa kuwi? Apa? Kata-katamu ki aja marahi wong mumet. Pedogong iki apa? Itu loh yang jualan-jualan itu. Pedagang kok pedogong. Penjual itu apa bahasa Jawanya ya? Penjual ki basa Jawane sing dodolan bakulan. Oh, bakul, betul. Bakul. Ingkang bakul-bakul. Nggih. Pinaringan bati ingkang kathah. Nggih, sing kagungan pedamelan dados PNS menapa kemawon dados buruh menapa kemawon dados karyawan. Oh. Aduh, karyawan kok karyawan. Apa ya kalau kerja di kantor itu loh jadi Ngene lho, apa nek ya? dadi bahasa sing wis pancen nganggo A, ya wis ben A wae aja dipindah O. Nek iya. karyawan ya karyawan, pedagang ya pedagang, ora nek pedagang karyawan iki ora ono. Tetep ya. Tetep Oh, iya. ya pedagang ya. Kaya Iya. nek jeneng misal Bambang ya ora Ora usah bombong, Oh, iya. Bambang. Oh iya ya. Ya itu pokoknya semua karyawan PNS apapun itu diberikan kelancaran kesehatan dalam Amin. melaksanakan tugas. Nah, Iso iki malah. paringi munggah pangkat syukur-syukur Nggih. bangke. Amin amin ya Amin. rabbal alamin. Luar biasa nggih. Apa Mo. nih ya sing dilungake? Dokter-dokter, perawat niku. Rumah sakit diparingi apa Mas? Piye ayo nek ndengakno dokter piye? Diparingi kesehatan untuk tenaga kesehatan, tenaga nakes-nakes itu diparingi sehat. Sehat. Ya, terus diberikan hati yang luas, ikhlas Ya, dalam betul. menjalankan tugas. Menjalankan tugas. Sing jenenge nakes, polisi kuwi abot lho sangkane. Betul, Lah kok iso Iya abot? karena mereka harus 24 jam siap siaga di telepon iki ono sing darurat iki, darurat iki. Ja- Kudu mangkat. Kuwi mau tunggale karyawan, nek darurat ya utuh darurat, ora nek darurat. Ya, ngono lho. Nggih, Kuwi. Mbak Elisa. Ya. Panjenengan tindak mriki yang memprakarsai panjenengan sinten, Mbak? Wajib matur nuwun niku. Ya, sinten nggih? Lho, ora ngerti. Boten ngerto. Lah kok urusane piye nek ora ngerti sampean? Alah urusan keri. Sing penting niku serawung. Saged budal, saged tambah pas sederekan, tambah sederek sing akeh. Elok tenan cah iki. Kandhane kok. Prinsipe apik niki, Mo. Jen. Wis ora Aku gagas. bayaran ra bayaran tekono gambarku budal. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Wah, tenan iki hayo. Iki Tenan. kena tau gemi apa ora lho iki. Ayo. Iya, aku Ya kuwi urusane manajemen. Ya, Nah, Ken, Mbak lah. Elisa ki wis sing penting nyambut gawe lho. ya sing jelas Mas, aku lewat Mas Tri Susilo itu njawab kula. Oh, Iya, ngaten. iya. Pak Susilo. Ya bilang kalau tanggal sekian Mbak gitu. Ya oke beres. Langsung Wes. tak bunder seser nganti bolong dol. Alhamdulillah. Jenengan sing jawab, Pak. Tri Susilo. Heeh. Kowe sapa? Loh, Mas Gareng ki gawan kotak. Oh gawan Loh, Mas Gareng ki gawan kotak. Lah kok sakit gawan Di kotak? Mo? mana ada cangik di situ ada garing jajak. Oke, tak ugemi dawuh pangan Lah kita iya. panjenengan lho, Mo. Tuh, dat.
Nganti enjing-enjing panjenengan nyanyi kok mboten enten kula. Tenan wis ta. Jangan mengkhawatirkan. Hak susul mo. Iya. Lah wong tenan kok iki piyayi ya multi talent kabeh kok dadi kabeh iki ana peremajaan ora beda kepemudaan sing eneng Karangjawa iki wajib dadi contoh Mbak Elisa. Nggih. Semangatnya luar biasa. Nggih. Ya toh? Dedikasi motivasi untuk membangun desane wah wajib dicontoh. Seragame ya elok. Sing pur mau seragame padha kabeh sing ditomong siji nganggo ireng mau sapa mau. Iya. Ketua tim niku. Urung dadi ya, urung dadi. Dirigene biasane. Sugeng dalu kados dhewe para pamirsa ya nak. Bapak Ibu Dewan, Bapak Pejabat Desa dan perangkatnya, Pak Lurah asmanipun Pak sinten kala ngapunten. Menika ingkang rawuh Ibu Kadarawati menika anggota DPR di Jawa Tengah. Nggih, pangestu panjenengan. Ibu Kadarawati luar biasa. Kang Masipun lan menika nggih wonten penasihat bupati kalau sampun keparang rawuh sampun paring dawuh kita kecamatan nggih wonten nggih pokoke komplit iki Mbak luar biasa Gareng pejabat ingkang saged napa nggih berbaur dengan masyarakat niku angel padosane lho mo. Ya betul. Yang mau mendengarkan aspirasi, yang mau melihat keluh kesah dan mau memberikan saran dan kritik masyarakat itu luar biasa. Mugi-mugi saged momong sedaya masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Berkah tur amanah anggenipun mengemban tugas. Amin. Dari rakyat. Nggih. Luar biasa sekali. Nyenengke ya. Minimal iso nderek tirakat kayak gitu itu udah sebuah effort. Biasane nun sewu padatan iki sampun nun sewu niki kono-kono lho mo kono-kono iki anggere sebar pidato penyerahan wayang terus wayangan diwiwiti pejabat kondur ning nalikanipun teng Jawa Masya Allah pejabat tak sekersa nenggani berbaur dengan masyarakat niki ngetokke ora mung laire ning batine wis menyatu kalian piyai Jawa lah kuwi sing paling penting kuwi nggih Karangjawa iku undang apane ngerti ora Karangjawa dereng ngertos mo kajaba kondang pembangunane ya kondang babakan kuliner bakmi godhog itu aku suka itu bakmi godhog. Bakmi godhog kok godhog. Enak loh kalau bakminya orang Jawa itu kalau bikin bakmi godhog itu enak. Ada endoknya kan. Kadang aja itu beda harga, endok bebek apa endok pitik. Endok kuwi. Kok saya mumet pakai pitik Jawa juga. Ya nggih. Apa meneh sik dagingnya ireng-ireng. Waduh. Wah, enak itu. Dagingnya ireng-ireng. Kalau pitik Jawa itu soyo ireng, soyo empuk. Enak. Ireng ya nok kok ireng-ireng. Oh berarti iki gak enak sing enak iki. Putih-putih kok. Ya kalau putih kan ya agak alot ya. Ya, wis muga-muga berkah barokah. Amin. Derek memuji warga Karangjawa pinaringan panjang yuswa cinaketing bagya mulya tinebihna ing memala tinebihna ing sengkala mugi uripipun gesangipun tansah manggih kawilujengan lan katentreman. Amin Allahumma. Amin. Semangat buat para pemuda. Oh arep saiki iki arep menaikkan pemuda yang peduli sama warga iku angel lho Mas. Leres. Saiki wis zaman HP wis do mikir ke awake dhewe. Betul. Sok meninggikan egonya pribadi orang gagas tonggo teparone ning nyatane pemuda Karangjawa sebagai tolak ukur dari pemuda-pemuda yang lain kersa budidaya nyawiji kagem warganipun. Amin. Jos hebat. Nggih. Kok kali saus panglipur masange. Menika wonten pundutan Mbak Elisa. Langsung tancap menika kagem Pak Dalang ing panggung kula nyuwun caping gunung yang nembang Mbak Elisa. Saking kula Sukiman. Oh, Sukiman iki sapane Sukimen ya? Bojone sing kuwi nem iki. Sukimen gak dulur wedok. Menika ketua kelompok tani ing Karangjawa matur sembah nuwun nggih. Waduh. Nggih nika wong pikantuk bebungah Rama. Napa? Saking pepunden kula nggih juraganipun bakso gareng Yogyakarta. Nggih. Matur nuwun khusus kula wau diparingi bebungah. Nggih. Ngendikanipun Mbak Elisa gak sah tak sawer Mas. Lah kenging napa Pak? Wis sugih. Aku terus gagas mo. Pripun? Lah aku disair dhewe berarti aku jek kere.
Boten. Ora nggih. Mergo saking tresnanipun. Nggih. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun niki atensi dari YouTube juga luar biasa banyak. Oke. Ayo streaming engko ya. dituruti ben kabeh padha entuk kemarman nggih Mbak Elisa, Ya. Mas Jajak. Nderek ngomong. Ayo iki nggo first time dinggo First ngangge swasana. First time niku kali pertama. Tak Kali pertama translate, tak lagu. translate. Lagune aku nyuwun camping gunung ya. Sing memang Mbak Elisa sing jengleng Mas Gareng Jajak. Oke. Iya, ya. Nek jinggleng iki semangat kula. Mugi kauningan para kadang Mas Gareng Jajak menika aslinipun nggih dalang wayang kulit nggih. Oh napa nggih? Nggih. Dalang to. Ampun ngaten, Mbak. Mengko nggih pangripta lagu nggih Weh. dalang. Alah sembarang napa-napa diayahi Mbak Elisa niku. Alah aja ngoten to, Mo. Aku ndak isin pekewuh rikuh kula mengke. Teng mriki mari pasarane jenengan kok, Mo. Ora ngono. Wis Mungkin nek jenengan promosike gek ngalih teng kula jenengan piye? ora masalah. Iya, rezeki sing enak ngatur kok, santai wae. Iya. Sinten sing ngatur, Mo? Gusti Allah no. Alah nek dalu niki sing ngatur panitia kok. Kok iso? Lah pene muni. Ayo, kaya apa? Siapke Mbak Elisa. Oke, Monggo. bismillah. Saben bengi nyawa Permulaan yang bagus. Aku langsung takjub kaget. Kandhani kok Marem. marem. Mbak kowe muni arem-arem ngono Mbak coba. Arem. Alah, iya. Alah. Marem. Marem. Matiku mongkok. Mongkok. Sing Ya. bener ki muka. Dadi kaya yagone ndek iki. Tapi ora gumun nek sepisanan ya pancen mantep-mantep biasa. Iya, betul. Nembong kok kaping pindho ping 3 50 wis. Oh, Lemes kamu lemes. Ojo kenyek wong lanang, Dik. Cilik-cilik wong lanang mentes rasa tur bakoh. Ah iya. Nane Aku kok, Dik. Buktikan. Ayo to. Aduh. yen memaca mong karo janur kuning. Oke, mantap. Piye? Yo, jos. Sido gelem tak maru ora? Rung. Kowe nandingi Jali aja pisan pindho. kanggomu mantap ta Mas Gareng. Kanggo Enggak. Mbak Elisa itu belum apa-apa itu. Lah kok jenengan saged ngendika ngaten? Anu nek ngerti katuran gak nih Mbak Elisa. Beliau Nggih. itu kan orangnya itu smart, cerdas ya toh. Cerdas. Dan dia itu periang, Nggih. energik, ya Nggih. toh. Heeh toh. Nggih, Wonder leres. Woman. Leres. Powernya ngeri. Lah nek mong kaya sampean ngono kuwi lagi ping pindho ping 3, alalah delok wae. Genep ping 10, tele-tele wis ta. Iya. Nuwun sewu, Mo. Pripun? Ampun sok gampang batang saka ngarep nek durung ngerti tandang gawene, Mo. Wah. Aku kok janakane wong Purwodadi re. Waduh. Ya, coba buktikan ayo. Lagi ping piro ki mau? Lagi ping Kalih, piro? Mo. Pindho. Oke, lanjut. Ayo. Nek ra malah kono dhewe sing menggeh-menggeh iku. Kembang wae wetan Yang kelima masih kuat. Piye Mbak Elisa? Beda, udah mulai ada penurunan. Tadi yang pertama enak banget ya. Yang kedua? Sing keloro juas mantep. Ping pindho ping 3 5 iki mau rada melorot.
Nah. Rada medun setetek. Yo. Sik. Hop. Sik, setitik apa setetek? Ya mau ngendi kamu rodok medun piye? Agak turun sedikit. Oh, sedikit. Rada medun setetek. Wah, kupingku ki bosok tenan kok. Mono? Iya, kupingku ki lho. Agak turun Njenengan mau anggenipun mireng nipun? setetek ngono apa piye mau? Ya Sing bener piye? Basa Jawa itu setetek mbok setetek suwi-suwi tadi bukit. Setit. Piye? Gono dudu. Tujune kula iki yang beriman momo. Upama aku ora beriman ngono ya samoh ndek iki sore pisan. Ya arep maklum wong Mbak Alisa iki ora kagak. Asli pundi Mbak panjenengan, Mbak? Gula seko toli-toli. Toli-toli. Iya. Sulawesi. Sekol toli-toli karo Toli-toli. sekol lambelu. Lambemu dhewe. Wis tau roh nggone. Iki. Waduh. Lah apa? Kok kene ini cangkem. Cangkem itu Iya. coro elek, coro apike tuk-tuk. Tutuk ya. Aku mlaku wis tutuk nggone. Lambelu dudu buka wine kon Google Google Map. Buka tulis lambelu. Lambelu. Kok toli-toli. Toli-toli. Terus dijembeng, ngono dijembeng di zoom ngono. Ketok kok nggone nyendi kono kuwi. Set situ. Diperbesar, diperlebar. Basa Jawa, Mas. Oh iya dijembeng-jembeng, Ya, bener. bahasa Inggrisnya di zoom in. Iya, Zoom iya. in. Bahasa Indonesianya diperlebar. Basa Jawane? Jembeng. Oke. Oh, Aku wis bayangke upama anu ya. Bener kan? Oh betul. Aku itu dapat kosakata. Kamu setetek sudah agak baik Yes. ya. Aku suka setetekmu apa? Sedikit belajarmu itu semakin baik. Wes saya mundak. Nah, sedikit belajarmu semakin saya mundak ya. Iya, kamu support aku kan. Oh, aku support banget. Aku suka dengan itumu apa? Karya belajarmu itu bagus banget. Karep murek wis kagak. Tandangin meneh ya. Oke, ayo lanjut. Masih semangat kan? Oh, masih. Kalau yang kurang semangat diombe di degan dulu. Mau ngombe degan dulu. Apa kuwi? Ngombe degan. Niki disponsori Degan. Degan. Degan jeli Mas Saipul, mangkat Iya. matur nuwun Mas Matur Saipul. suwun. Matur suwun. Ayo. Degan. Arep Sampai pundi? mana aku tadi lupa. Dileng-eleng sik no golek sik. Pacitan ya? Heeh. Oh iya. Rodong idul. Oh kuwi panggonan, Pak. Yo. Pacitan sarwi Hop, iya. Wes. Kene peng 10 loyo. Rasa dikukup lis. Piye? Iya. Aku jane gak loyo mo. Piye? Gur pura-pura loyo. Pamrih apa? Lah, Bendi? Mbok WA, mbok wedok WA. Piye ta? Apa? Piye? Terus no polahe. Aman Mbok Wedok. Ora apa-apa. Iki nek. Ora apa-apa. Iya. Sesuk nek entuk lawang mulih ning omahku. Ora usah balik sik ning Alah, Purwodadi. nek mbok wedok gampang reh-rehane kok mo. Lah piye? Tak balesane sik. Lah piye ta? Balesen. Tak bales apa kira-kira? Gak sah nesu Bu, engko bayar aku pek kabeh. Iso wae. Langsung balesi mo. Piye? Oke sayang lanjutkan. Oke. Oh no aja ya. Santai wae. Pancen ngono sih. Halah lumrahe wong wedok iki wis gur materialistis ora usah bohong. Kabeh ngono kuwi. Ya. Apa ya ta? Apa mau itu lagi materialis ibu-ibu sini ada materialis ta? Ha? Bu, milih cinta apa duit? Kandhani yo. Cinta ya apa? Cinta ya apa? Cinta ki opo? Makan tuh cinta. Makan tuh cinta. Ya iya. Kandhani yo. Koncoku yo ngono lho, wah entek-entekan ra rentok apa-apa. Sapa ta? Eneng Mbak Elis ta eneng. Santai. Tabane pokoke bangsa balungan wae gede dhewe. Wis direwangi, wis entek pin motor Honda Beat siji. Wis barang entek diteki tinggal minggat motorang. Nun Romo. Piye? Jenengan mbok ampun ngaten. Lah pripun? Piyaine mukok niku lho.
Iya. Pucet wes, pucet. Sabar. Rasido sukses. Mula Mas, nek ketoke wong wedok kok ora kena dipertahanke, rabi lanang Mas. Lambene. Aku apa? Lah ora urung nek wedok ya diapusi meneh kok. Ora. Wong aku harus iki rada getun ya anak aku. Weh, iki bisa streaming lho, engko WA meneh mbok wedok. Nek mun tak kono gak gawe aku. Oh iya. Ning anu Mbak Elisa ling ngawasi ora to iki Mas Jajak? Pangapunten wong kula Ning streaming kan ling ngawasi ora kira-kira. Kira-kira wae kira-kira. Los banget aku. Los ya? Los sak dole. Jos iki. Musik Mas, Ayo. udah. Kula sing gak kuat sing mburi mo. Piye? Los sak dole niku gak kuat. Maksudnya tuh aku bebas gitu loh. Jenenge all outing ngono kuwi. Single and free. Yo ora kena ngono to no. Lah piye? Delok WA-mu ndek karo aku jare sayang karo aku. Ora kuwi sapa sing WA? Mbak Elisa Okarus. Duduk. WA karo aku tak rewangi padu karo mbok wedok. Golek ana si Elisa apa sapa golek Mbak Elisa sing Aku gak WA aku yo ngono. ya Allah niki lho. Elisa sapa? Elisa Okarus. Di Iki lho. El sapek. Waduh, yo itu. Elsa sampai. Aduh. Lah tuas dia ini dadi padudon e. Oh, kok salah deleng kowe. Bos pasir. Jenenge ora Elisa, El sampai no. Layak njaluk kan. Wingi kan WA kula nyuwun transferan 2000 ngoten. Bae El sampai bakul pasir kok gitu. Iya. Terus ke, yo. Yo pariane Mas Gareng. Iya. Kula Mungkin lho. Oke. Nandur jahe Nandur jahe ning galengan neng galengan nyambut gawe bebarengan. Amin. Ora ana senjata sing paling ampuh kejaba kerukunan. Betul. Sapa gelem rukun insyaallah saya bakoh, saya kuat, saya kukuh kaya dene warga masyarakat ing Karangjoho. Dari kerukunan masyarakat ngumpul dadi siji nyata nek akur selawase kukuh selawase amin Allahumma Amin. tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo Mbak Elisa, gawe parian tentang warga Karangjoho utawa Karang Taruna. Ayo. Hoya apa hoya? Ah, cerdas ayo. Bobo. Hah? Kok bobo? Ora apa-apa boleh. Ayo, sasamu. Kekinian no. Bubuhu. Piye, Mbak? Bar adus klekaran. Bar adus klekaran. Aku melu. Terus Para warga lan Karang Taruna ing Karangjoho mugi pinaringan rukun ayem tentrem panjang yuswa kathah rejeki lan lumintu ing karaharja. Amin. Dawa mentalis. Nun sewu Rama. Piye? Niki sanes parian Lah apa? puisi. En kompelit. Pantun ki sing penak lho. Ya. Madang sego Madang sego. ning tengah sawah. Iya, Piyai Karangjoho berkah barokah. Ya wong iki dhewe-dhewe, kowe seneng cendek, aku seneng dowo. Kan iki Karang dowo. Ya. Oh, aku seneng cendek, kowe seneng dowo. Oke. Dorungokno Elisa iki seneng Jawa mesti nah. Iya. Romo. Ayo sing cendak-cendak sumingkir. Nek babakan cendak lan dowo bisa dikondisikan. Oh iya, oke. Situasi, kondisi dan toleransi menentukan. Singkatannya apa? Sikon dan toleransi. Iya. Parian iki sinden-sinden nggih mboten. Oh, nggih. Oke, Ayo, yo. ayo Bu Sinta, Bu Mbak Sinta. Mbak Sinta. Ayo Sin, ayo. Mbak Sinta sing pundi? Iki Adik-adik. kocok dhewe. Niki. Jajarane bareng Anoman. Kowe arep ngendika nek Ya ini kan. Ora maksudnya padha gedene ngono lho. Gitu lho, pasti, Sesuai. pasti. Ah. ampun ngaten mo. Niki selera kula. Lah. Ayo Sin. Terong dawa. Lah, sik to, Nduk. Mbok liyane terong to. Sepen. Oh senengane terong rek kok. Bebas kok. Boleh. Ya wis ah manut. Iya. Terong. Ditekem-tekem. Hah? Terong Jawa Kayak ditekem-tekem. apa ya? Aku masak kok ya masak. Nek masak ora ditekem ana kudune. Oh iya. Oh nggo dolanan kok.
gareng kok idak ngono. Lah tegese masa kene ditekam-tekam nggo dolanan. momong putrane seneng dolan ngoten lho Mo. Du. Lah nek uduk terus jenengan Wis rasa ayo mah aku. Mugi warga jaha pinaringan ayam tentrem. Amin. amin. Ayo. Oh ya apik men to Mbak Sinta. Ape? Cari anu ditekem manut. ya mesti apik. Ayo. Yo, Bu Wida ayo. Wida niki Mbak Yu kula piyambak niki. Nah. Apa sapa dia? Ayo Bu. Kakak ya, kakak. Tuku telo Tuku telo. wadai tampah Adai tambah. mugi warga Karangjoho Heeh. kebak berkah. Amin. Amin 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 amin. Ayo, Winanti. Trah Winarno iki ayo. Winanti Trah Winarno. Yo. Mas Bowo. Weh, Weh, jan. Sik. Mas Bawa Suranto. Bawa Bos Suranto. Niki spesial kangge Mas Bowo mawon. Oh iya. Mas Suranto, nyun pangapunten. Nggih, saged pipis-pipis riyen. Mas Bawa. Mas Bowo. Metu ning jaba. Waduh, betune jopo. Oh alah. Udut arep udut. Kelakuane bojomu ngono kuwi lho jebule iki. Wis paham ta jenengan? Bar kon jero omah ki lho Mas. Oh iya. Teng jaba. Iya, paham. Oh, metu jopo lho sing bener ki ngono metu jopo. Ora ditokke jopo ning metu jopo. Iya. Terus Warga Karangdawa mugi berkah kleru. Lho, kleru ta. Mugi panjang yuswa. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. ayo. Itu jopo lho Saiki Mas. Mufida. Mbak Mufida. Mufida. Eje. Ayo. Oke. Iya. Ayo. Masang baliho. Sik. Apa? Masang baliho. Masang baliho. Baliho. Bengku bosok tenan iki. Terus, Ning dhuwur sumur. heeh. Dhuwur sumur. Muga warga Karangjoho panjang umur. Amin. Aduh. Terakhir genduk. Wadah, ayo ndak. Aku nek karo iki mboten wani nyedak kok, Mo. Lah ngapa? Biyen seneng aku tak tolak kok. Iya. Iya. Nane. Sapa sing seneng sapa? Apa ya ndak? Bener ndak? Mboten nih. Mboten lho, ora lho iki wadah ora lho. Oh, ora nutup-nutupi, Nduk. Jaman kowe ngekos kae sing bayari sapa? Sapa? Emangnya sapa? Bapake dhewe to. Masa Aku dhewe yo golek-golek kok. Nduk wadah. Ayo nak coba kaya apa nak? Alah. Pak Cahyo. Lho lah, yo tau melu kono ne yo. Iki dhewe Padar Mono yo Padar Mono. Mbok ora ngono kuwi to. Ora apa jeneng Cahaya ki masyarakat. Heeh. Terus piye, Nduk? Lunga menyang Solo. Heeh. Oh, golek wayang kuwi. Terus piye, Nduk? Warga Karangjoho Heeh. mugi bagya mulya. Amin. Karepe iki ngono ati. Ora bocah kok ayune ngene iki anake wong pira to, Mo? Lho. Anake sapa kok anake wong pira? Tak. Nyun sewu, jenenge mbok ampun galak-galak. Lah, Nyun piye? sewu nok. Anake wong pira nok? Lho anake wong loro to, Mo. Rampung perkarane jenengan kok geger nyapa to? Lho lah anake wong loro. Lah bapak karo ibu ra ya wong loro to, Mo. Oh, Lah- karepe ngono. Lah iki lho Mbak Elisa malah anake wong sak kabupaten ora geger. Kok iso? Bapak pundi daleme? Seko toli-toli. Ibu. Seko lambe. Lho sak kabupaten to kuwi. Oh iya. Oh, anake wong sak kabupaten. Iya. Pinter. Asem tenan. Itu kapusan aku. Ya. Mula mencerna kata-kata itu dengan kepala Iya. dingin, Iya. jangan kepala panas ku ndak malah dadine ora becik. Ya, betul. Zaman saiki lho ya. Leres. Subu pendek itu kudu diilangi. Lah. Yo, terus Iki pengrawit kabeh balikan mboten? ora usah. Utang teko pajak Kan iki sesuk balikan. isu. Sesuk-esuk. Panas udan panas lengaling caping gunung. Iya. Halo.
pisan. Mane banyu
Terima kasih Mbak Elisa Mas Gareng. Matur sembah nuwun Rama. Mbak Elisa, iki nek Ibu Kadarmati ya ta, Ibu anggota DPRD Jawa Tengah durung diaturi mrene iki awake dhewe urung lega. Nggih, leres menika. Nggih. Ben didoreke karo Kang Mas lan ora lali mbok bilih wakil saking Mas Hamenang Tasih kasuwun pinarak munggah mriki nggih ta? Pripun? Setuju mboten Mas Menika Gareng? sampun jumeneng panjenenganipun. Ya monggo dengan hormat, dengan segala hormat Mbak Yuku sing tak tresnani, monggo Mbak Kadarwati kasuwun jumeneng mriki monggo yuk. Yo Mbak Elisa, ora mokal nek Mas Hamenang ki langsung ke AD1 Klaten mergo dari dulu pendidikan tentang kedisiplinan pemerintahan dan lain sebagainya termasuk pendidikan politik itu sudah digembleng oleh ibunya sendiri Mbak Elisa. Oh ngaten nggih. Jadi udah terbiasa dengan kedisiplinan. Betul. Jadi untuk menuangkannya juga mudah karena itu wis jadi kebiasaan gitu ya Bu. Betul sekali nggih. Disapa dulu Mbak Elisa Sugeng menika. dalu Bu. Sugeng dalu, kula deg-degan nih. Pripun? Dek-dekan. Biasane semah kula niku risik jak mulih terus iruh Mbak Lisa lo Mas Gareng iki kusik ya Bu ya. Anu Mbak Yu menika terhibur Mbak Yu dados. Nggih. Ampun gadahi panyokro bawa ingkang nika-nika nggih Bu nggih. Mboten karena kan cuma lihatnya di YouTube. Oh ngaten. Kalih ten kadang kan sakniki jarang do nonton TV to. Leres. Kala-kalih niku lho barang setan cilik napa Kece jenenge itu. HP. Gitu. Leres. Setan cilik debit ora ndulit nggih niku. Nggih, betul. Nggih HP niku rak anak sekolah niku kan pintere mergo HP ngayale ya mergo HP. Nggih. Scroll shot niku wah pun saniki mangan men sambi Habiskan waktu. dolaran HP. Iya. Mestinya kan seperti ini juga salah satu pendidikan untuk masyarakat membangkitkan kembali cinta pada budaya, Nggih. cinta pada tanah air. Nggih. Ngeten ta? Leres Ibu. Budaya Jawa ini mempersatukan bangsa menurut kula. Leres Betul. mboten? Betul Bu. Bisa ta Mbak bahasa Jawa? Bisa dong saget. Oh, saget. Niki padahal aslinya mboten Jawa, Mbak Ibu. Pundi Mbak? Toli-toli. Ada yang tahu ini Mas Itu Sulawesi Tengah Bu. Sulawesi itu Iya. dadak nyabrang laut. Wah nyebrang segoro. Jadi nyebrang itu segoro. ngalor ngetan. Ngalor ngitan ya. Terus C. masih itu ya naik pesawatnya berapa jam, Mbak? Ini ku menawi naik pesawat bisa via Makassar nopo Sepinggan Bu. Nanti dari Palu ke Toli-Toli itu bisa 8 jam, 9 jam. Waduh, wes Luar biasa. Nek ra cinta Joh Nggih, nggih. Joho. Ra mungkin tekan kene tepuk tangan itu Mbak Nisa. Nggih. Itu tadi Wah. dia ta numpak motor mabur jenenge. Nggih. Motor mabur parkire nang ngisor. Orang motor kok iso nggo wong 50 yo. Lah ya, motor Luar mabur biasa. tapi parkirnya tetep teng ngisor, gitu. Nggih. Ora enek motor mabur parkir ten dhuwur. Ya betul. Ampun lucu-lucu lho. Ampun lucu-lucu lho Bu. Niki garenge mengke gak boten Mangke payu. pados inspirasi baru Bu. ngaten nggih. Parkir motor mabur sing ning dhuwur. Sing wonten. Nah, ming guyon. Nggih. Matur nuwun Mbak Lisa, Mas Gareng dari Grobogan. Leres pangestu Berarti panjenengan. dulu anak buahnya Bu Sri Bu Bupatinya itu Bu Sri Sumarni. Sumarni Leres, ya, teman leres, ya, leres, leres. salam. Sekarang diteruskan itu ya. Nggih nggih leres adikipun rayinipun Nah, nggih. nggih, Bu mboten Sri adoh, niku. berarti kan nek niki mboten adoh Mas Dalang niki Nggih. Grobogan sakniki enten dalan tol Maknyuk ngoten rampung. Nggih. Nggih. Kok nek menek golek mbako nggih ten mriko. Ten mana nggih Purwodadi. Leres niku sakniki. Niki ayu-ayu kabeh ini nom-nom ngoten iki semangat. Luar biasa Bu. Nggih. Nggih. Lah niki lagi niki lho nonton wayang mboten kelong niki lho kula hitung Pripun? mboten mriko tumplek-blek. Tumplek-blek Bu. Nah, tumplek-blek tahu enggak tumplek-blek? Tumplek-blek. Tumplek-blek. Nah, Tumplek-blek. ya. Mak plek. Saking banyaknya kan. Tumplek-blek.
Pak Lurah tadi Ya. lihat jenengan, nah itu di sana Ya. Pak Lurah tok. Ya. Terpesona. Lah kok malah ndelik iki? Semelang takjak joget iki. Iya, sembunyi ya Pak Lurah. Mbok menawi sakit nyawiji sekalian loh Pak Lurah. Nggih, enggak apa-apa. Monggo silakan. Pak Lurah itu mirsani Nggih. jenengan ini Ya. kami ketenggengan duduk bisa berdiri, Mbak. Tahu Tetenggengan, nggak? tetenggengan itu apa? Ketenggengan tak kasih tahu Pak Lurah. Terpesona. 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 Oh, kira tegang gitu, bukan? Wow. Kan dindil loh. Kali saking. Ketegangan. Ya. Nggih, saya terima kasih Nggih. pada Mbak Lisa, Mas Nggih. Gareng Nggih. ikut mangayu bagyo di Karangdowo, Klaten, khususnya di desa Karangjowo. Nggih, Karangjowo Karangjowo. ini. Nah, kula sakderenge izin mantuk karena besok pagi itu sudah harus. Nggih. Saya tadi udah di beberapa tempat karena Klaten kita harus gerakan kebersihan bersama-sama. Betul. Biar sekarang ini kan sedang ini Pak Daniel. Napa? Hama tikus. Oh, leres, nggih, leres, pemberantasan hama tikus Nah, ini nggih. harus semua kebersihan Nggih. karena sekarang baru heboh tentang Nggih. ini kotoran tikus. Oh ya, Yang- itu Oh, bahaya nggih. sekali. Nah, ini kan harus semua gerakan kebersihan. Leres. Ya. Nggih, Jadi nggih, jangan nggih. anggap air kencing tikus itu rabuk, tidak. Oh, nggih. Beda, air kencing tikus itu tidak seperti air kelinci atau air Nggih. dari kambing. Ya. Kalau kelinci Nggih. dan kambing untuk rabuk. Betul. Tapi Nggih, nggih. kalau tikus ini Bahaya, berbahaya. bisa mematikan. Bisa mematikan, betul. Dan Nggih. ini proses penyembuhan kalau sudah kena ke apa? Napa? Ginjal. Pencernaan, oh, ginjal, Ya, ya. ginjal itu harus apa Bapak Ibu cuci darah. Nah, maka kita sampaikan mari kita bersih bersama-sama. Bersih-bersihkan. Saya gerakan itu dibantu Pak Dalang gerakan Nggih. bersih bersama Ya. Nggih. dan bersih nggo awake dhewe, resik nggo awake dhewe, sehat nggo awake dhewe, rezeki untuk kita semua. Amin. Nggih. Amin. Saya minta lagu Napa? Apa, Bu? Blitar bisa enggak? Blitar Oh, bisa. Nah, Bisa. Blitar ini dibagi sama saenene nggo tuku Nggih. teh wae. Alah, malu loh aku kalau kayak gini. Tanda tresno ya, Oh Mbak, iya, kalau ya. katanya rezeki nggak boleh ditolak ya Bu ya. Ning kok es teh. Nuwun sewu lho, Nok. Oke. Jenengan wong ngendika piye? Rezeki nggak boleh ditolak. Gak itu ditolak ngendikane ibu kono kok es teh lho. Ayo budal. Ya, udah ente. Ya, terus Kita diadus, borong lho. sampeine yo Terus gua kok adus piro? iki sabar. Nggih. Matur sembah nuwun ibu berkah. Matur sembah nuwun Ibu, sembah nuwun nggih. Blitar. Pistol penting tipis rok. Betul. Sampai ketemu nanti tanggal 30 nggih, Bu. Amin amin amin. Wonten alun-alun Klaten. Wah berarti kalih kula nomo. Pripun? Mangkaton arep mangkat le. Sembadani lah ya. Sendika mo. Tenang wae ya. Wis anakku lanang siji iki kudu angka ikut. Iya. Nggih nggih. Ya. Iya. Terima kasih banyak Bu untuk berkah. Mbok menek kersa nderek nyekar Ikut ibu. nyekar, Kula ikut. ora iso nyanyi, kula Oh penikmat. iya. Oh, penikmat mawon. Pakil nggih, diburuhke kula mawon nggih, kalian siden-siden nggih. Siap Siap, niki, siap. wong sakmene cek. Oke. Ngiras pantes mengenang jasa Bung Karno. Iya. Temanipun Blitar. Ayo coba kaya ngopo, Mbah nuwun Bu. Iya. Ngagem gamelan mawon rumiyin nggih. Nggih, iya. Nggih. Monggo Ca diwiwiti lagunipun Blitar. Ayo. Yuk, Dik. Yuk, yuk. Thank
Terima kasih. Terima kasih. Ini pemilihan lagu yang luar biasa loh. Ini Yeah. istilahnya jangan lupakan jas merah. Iya. Iya. Kita ingat siapa Bung Karno? Bung Karno adalah proklamator kemerdekaan Indonesia. Ketika proklamasi berarti sudah mengibarkan Nggih. Indonesia wis ra gelem dijajah. Malam hari ini adalah peringatan Hari Kemerdekaan. Merdeka. Merdeka. Terima kasih semuanya. Matur Saya nuwun. Mbah Nuwun, Ibu. Mohon izin kalau Ibu. ada kesalahan, Nggih. kami mohon maaf sebesar-besarnya. Nggih. Sukses semua, sehat Amin. selalu. Amin, amin, Ya, amin. Mbak, ya. Berkah barokah Ibu. Nggih. Alhamdulillah. Cantik-cantik, izin, nggih. Masya Allah luar biasa. Matur sembah nuwun. Piyayi Lembah Manah Grapyak Nggih, Sumanah. sembah nuwun, Sukses, Bu. nggih, semuanya. Siap-siap matur sembah nuwun. Iki mau lelagon Blitar iya. Mulai iki ya bulan-bulan ngene iki awake dhewe ya kudu jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah ya. Leres. Alhamdulillah ya. Nenek Piai Karangdawa sembalung sungsum kok wis Karangjoho utamane wis sehati kok karo Ibu Haja Kadarwati lagi. Alhamdulillah, muga-muga kemitraan ini sampai berlanjut sampai wis pokoke Amin. selama-lamanya ngono ya Mas Gareng. Amin ya robbal alamin. Dasar piyayinipun ya Lembah Manah, jiwa keibuan momong kagem sedayanipun luar Nggih. biasa Romo. Nggih. Menika wonten pundutan-pundutan lumantar WhatsApp tak wacane sih ya Mas. Dawuh. Nggih. Menika wah kathah sangat saking Mas Hartono Wuwung ki aturan pinarak Pak Dalang nggih matur nuwun Mas Hartono ki dodolan wuwung seng ki sing saiki pidalem ana nggonku kono. Oh ngaten, nggih. Asline kene nggih. Sedia segala macam seng pokoke. Heeh, wuwung sak piturute. Leres. Menika Mas Warasana Tawang nggih nderek wungon matur nuwun. Mangke badhe nyuwun lagon nggih. Mas Sukri Hana Caraka. Salam monitor Bapak nggih. Menika mimikri bukan Sukri. Oh nggih. Mas Budi Jakarta. Nggih. Nggih nderek monitor wonten malih. Menika Mas Joko Lemah Ireng ing Papua. Wah, Nggih. Mas Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali nggih. pecinta wayang Nggih. menika. Lan ugi Bapak Soeharto Candra Birawa nggih nderek nusul matur nuwun. Nggih. Mas Joko Sutrisno ki mantan panitera Kabupaten Klaten. Sukses pentasnya ya Om, ikut menyaksikan lewat streaming Om. Makasih Mas Joko. Ugi menika saking Mas Sutrisno Jiwiring nyuwun lagu dangdut. Oh nggih. Saya Mas Pujianto ngebiar Om menika saking Purwodadi. Salam untuk Gareng Purwodadinya. Nggih, Nggih. siap. Wah, aset Purwodadi. Amin, Mas amin, amin. Miyanto HS nyuwun lagu ninggalkan tresnan matur sembah nuwun saking Mas Miyanto nggih. Ki mau Mbak Elisa wis. Saiki anu Mas Gareng. Dawuh. Nyuwun gungan karo Mbak Mufida ganti. Ya. Oke, siap. Ini saya mau tamasya keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca dari tanah berkuda. Beca, malam bawa saya.
kocoloke ngungkuli Elisa. Heeh. Iki sindan iki mantan sindan mbuh kuwi sindan sambar gelap apa sambar demit rada. Ampun ngaten to. Ora ngono ki pancen selagane ngono takon ora percaya. Kenalana sik jenenge sapa kenalana wis to. Aku ora ngapusi. Wilujeng dalu nok wong ayu. Kes Sugeng Dalu. Kados pundi pawartosipun sehat nggih? Saling asik no. Salim. Halo, namaku Mufidah. Aduh, namaku Gareng. Aslinya mana? Aslinya dari kecamatan. Apa ya? Iya, kok serasa saya berkebun ya, Mo? Aku aslinya Tulungagung loh. Kamu mau mampir ke rumahku Si, nggak? boyokku pedot, Duk. Wong Gimana sih? Gerusak Kan kenalan kok gerusak. Ini namanya kenalan sama Gen Z ya kayak gitu. Oh, Ya, Gen Z. Gen Z. Penuh dengan semangat gitu. Oh, Gen Ya Z. walaupun agak nyeleweng kekendiran ya, Iya. tapi ya memang kayak gini Iya, gitu lah. luar biasa nih elok-elok. Ditepangke arep warga kene nak coba tepangan arep warga kene. Kenalkan nama saya adalah Mufidah. Ya perkenalan. Perkenalkan nama saya Mufidah. Alamat Alamat Tulungagung. Ya. Usia Usia 20. sekolah Sekolah di Yogyakarta. status Status mahasiswa. nama bapak Nama bapak rahasia. nama ibu Rahasia. nama pacar wes perkenalan sewengi pedot sekrupe ilang kabeh. Ayo wong energi ngono kuwi genji. Ngene lho nok, ora kok perkara energi Kyai Putri ki sing lembah mana alus. Bisa. Tergantung audiennya bagaimana dan yang menyapa bagaimana. Tak beri contoh ya. Contoh ya mau coba mau. Wilujeng dalu Mbak Mufidah. Nggih, Sugeng Dalu Rama. Sami siang Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. sami Matur nuwun sehat. rawuhipun nggih, Nduk. Nggih, sembah nuwun ugi. Alhamdulillah, sehat-sehat nggih, Nduk. Nggih. Oh, piye? Sugeng dalu nok. Nggih, Sugeng Dalu. Oh iya. Nek sing nakoki piye luhur, piye halus ya halus. Oh, bareng sing nakoki demit kaya ngene modele. Kaya keterusupan ruyung. Nah, ini kan namanya menyesuaikan. Ya Nggih. betul, kita harus bisa menyesuaikan keadaan. Iya. Melihat situasi, kondisi dan juga toleransi. Iya. Oke, tentunya. Kamu gak takut kan sama aku? Ora mungkin aku tiar wong Oke. itu. Cawil dulu dong. Aduh. Biar kowe rasa Iya. ngatasi kowe. Jadi ini gimana Pak Dalang? Lagu, Nduk. Wonten Iya. pundutan lelagon ngersakaken ninggalkan tresnan. Oh iya, oke siap ninggalkan Oke. tresnan. Iya, iki. Ya. Ini lek ngatasi nek ora Ferdan Mubontot Mufidah ki ra ngatasi ya. Ah, ora iso, aku yo ngatasi nek iki. Ayo ngono sedelo boyoke lara ngono. Ora iso, masuk Ayo, Jen. kayak apa? Direko piye carane no iki? Menika garapanipun kados pripun Rama? Lah kula nyuwun anu mawi cara tulungagungan, Nduk. Nggih Nggih. menawi mboten enten jaranane kula dereng lega, Nduk Cahayu. Oke. Menika Sementara panjenengan cocok rak kalih Mas Bontot to? nggih. Mas Bontot disuwun ngendang sik, Nduk. Nggih, menika besti sampun besti kalih kula. Nggih. Nggih sampun apal solahe kula. Nggih, pun ngerti nggon-ngonani ya, Nduk. Nggih. Heeh, pas-pas sing nggih ngendi ki rak wis Nggih, apal, Mas. nggih sampun apal Nggih, nggih. ngoten. Apa kulino dolan rono? Loh, piye to? Ya kan besti kan jadi tahu gitu loh. Oh, sok sering cerita ngono ya. Iya. Aku yo paham kok hal itu kok. Ayo. Ayo kaya ngapa? Ayo Mas lagune. Bontot. Ini ta dilegani sik ta Mufidah ta. Heeh. Turutono Mas, mesake bocah kaya Iya. ngene ya. Kok nek nganti umat gendenge malah repot niku Mas. Oh, kuwi ku Oh jenengan niku ngelone aku gendeng ngono. Masya Allah ora no, jenengan piye cantik, ora piye-piye, bocah lugu, pinter, alah lho gendenge umat neh to. Oh, gendeng lah, nah aku gendeng. Masya Allah sing gendeng ki aku kok no. Oh iya. Nek kowe Ayo. lho. Oke. Bocah cantik. Ayo Mas Nggih. Bontot. Sekalian nyuwun tulung karo Karang Taruna bar niki mengke banyune kolah mang kebaki nggih para kadang. Heeh. Kenging Sebab apa? ya, Pak. Mufidah itu sudah mendajitri setelah selesai main dalam arti nyinden mengerti terus anu pergi kamar mandi untuk adus. Iya. Ya karena kebersihan adalah sebagian dari iman. Sabune cuwilik putih cilik kan. Apa men? Jenengan kok apa? Jenengan geledah nggen isine kula ya.
Yus gampang no. Yo, diaturke, ayo. Diaturke. Ayo ngapa suarane Mbak Mufidah Sofiana. Dados. Ya. Oh iya, ini langgaman dulu ya. Iya no, penaan sih no. Oh iya, oke. Yuk. Nangis sakjroning atiku nalika
Terima kasih. Wah, iki mau delok-delok ra ketang mung sithik tulung ngagungan ya. Semanun Mbak Mufidah Sofiana ya. Sami-sami. Selanjutnya iki ana permintaan lagu dangdut, Nduk. Jalukane apa? Sinarengan. Waduh. Kena royalti. Wah, ora usah gagas royalti. Royal ya wis ogah saiki ya. Mboten ngaten to, Mbok. Lah nggih. Ya. Lah saiki ngewoke ya, Mas. Nggih. Dadi nyuwun sewu. Nek panjenengan ditegakke ya ditegakke ning kabeh iki ya mbok mawa nganggo penggalih sing wening. Mosok ya ngantek restoran nyetel lagu ya kena royalti. Leres. Sesuk-sesuk wong dodol bakpao ning dalan mlaku ku ya kena royalti ya iya. Ya komo-komo didelok-delok. Lah iya. Neven-neven iki yo pancen kuwi ya wajib wong kanggo ngopeni para pangripta utawa seniman-seniwati menghargai tapi ya kabeh iki nganggo duga lan prayoga ngono lho Mas. Kula nate kemutan ngendikanipun para pujangga rikala semanten. Pripun? Negara kok nganti kakean aturan mengko malah ncrimpeti awake dhewe. Nggih leres. Nggih. Sing simpel-simpel wae napa mau Mbak Kasuryanti Mbah Narto Suwargi iki wah. Lah nggih leres. Wis mendirikan beberapa campur sari pirang ewu nggon ya iya. Nggih leres mau leres. Lagune kanggo kabeh ya. Nggih. Dadi khusus seniman Jawa saiki ayo nganggo kumo-kumo, ya. Ayo ki pundutan saka sapa yo saking Mas Sumanto. Oh nggih. Menika pundutan lelagon Sinarengan. Nggih. Kagem Bapak mantan Kades Agus nggih, perangkat desa. Mugi Mas Bagong dipun paringi sihat saking Mas Bambang Cawas. Kirim lagu kanggo Pak Sumanto karo Pak mantan Kades nggih ya. Aku tak nyuwun suarane genduk Wanda sik lek kaya ngapa Sinarengan ayo. Sinarengan karo sapa? Ya karo Mas Gareng Jajakmu. Jare kancane plek neng kampus ya. Nggih, lah niki lho bocah pun guyang-guyu terus. Iya. Lho. Sing diduetke kalih kula ing batin ya Allah muga-muga kelakon duet karo Mas Gareng ngono. Alah yo. Estu. Nih yo ora apa-apa Nduk, awake dhewe berarti wong saling cinta terhalang oleh dinding kaca. Allah. Aku wis duwe bojo kono wis duwe pacar. Isane mung nyawang nek demek gur kletan kaca kok mo. Ning ora apa-apa. Heeh. Nggih. Ya kekancan sing apik ya. Nggih. Seduluran sing apik, kancan sing apik. Ya kabeh iki ngono kuwi. Ha iya no wong wis ana jatahe dhewe-dhewe kok. Sampun samapta nggih. Siap-siap Romo. Ayo Mas Ali, ayo Mas Raffi, ayo. Sinarengan dados. Boleh kendang ana ta? Dadi kalau Sugeng dalu terima kasih. luar biasa. Wah, tak kira oleh ngendangi mau Raffi jebolane Hasan Gento. Ya sampeyan wong kedak-kedak iku ning arep ngewangi. Nggih, arep meguru anu pengen dalang barang aja. Mau ngetokke Anoman wah jarane untune metu kabeh ya. Terus ya Leto Gento war nembang wian kok. Heeh. Mas Gareng, Dawuh. iki arep ana jenenge Pak Agus. Nggih, leres. Iya ta? Leres. Manut info iki marep anu mbok kitang sak lagu porong lagu kasuwun nembang ngono ya. Ngaten, leres. Pak Agus anggota Dewan Kabupaten Klaten. Leres, Ya, Romo. buka mriki Pak Agus. Ayo. Mas Ali disepoti Mas Ali, Pak Agus Mas Ali. Ayo kene. Monggo Pak Agus. Monggo pinterak mriki Pak. Ayo.
Pripun? Panjenenganipun diwakili niki juragan bakso gareng Jogja. Oh, nggih, boleh, bagus. boleh. Namung caos napa Oh, kula nggih. paturmaten kemawon. Nggih, Lah niki monggo, Pak. wakilipun Pak Bos Pak Gareng bakso Jogja. Oh, Pak Gareng bakso. Oke, Nggih. siap. Nggih, monggo wilujeng dalu Pak Gareng. Wah, garenge loro nak nongkrong. Nggih kembar niki. Tek siji lemu. Lho, niki temu Gareng sukses. Gareng sampean gareng menuju sukses. Menuju Jogja. Gading lembu sajange Pak Bagong ngeten. Oh, lah nggih. Nggih nyanyi jenengan ngeten. Nggih, oh, Nggih Bapak niki angsal titipan salam saking beliau Pak Petirun Pak Agus. Pak Agus. Nggih. Yes, alhamdulillah kula sebagai masyarakat Karangjoho Nggih. niki alhamdulillah merasa bangga beliau Nggih. terpilih sebagai anggota Dewan DPRD Kabupaten Klaten. Amin. Salah. Angsal Nggih. titipan beliau mboten saged sowan mriki. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Mungkari Ucapkan syukurane. selamat nggih Pak Agus Anu dari jenengan masyarakat aturke. Karangjoho. Nggih. Jenengan aturke Pak Agus syukurane kapan ngoten Oh, tadi. Ha iya. wow pun rasan-rasan selane Nggih, Pak Bang. Bagong kapan Wah siap pokoknya pun siap kula Mbak Elisa Mas Gareng Jajak anu gendho rasa dijak sih Hasan gendho ha ya anu engko ndek enteke pangan ora Lagi Pak Mas Gareng, Dawuh, Pak Dalang, kami masyarakat Karangjoho bangga Nggih. sebenarnya kami memiliki anggota Nggih. Dewan terpilih Pak. Nggih. Alhamdulillah cita-cita warga Karangjoho tercapai Alhamdulillah. berkat Amin. dukungan dan partisipasi masyarakat Karangjoho. amin Laras. amin semoga amanah gitu tetap memperhatikan suara rakyat masyarakat Karangjoho jaluk ya apa ayo do diakomodir sing bagus diolah sing becik. Niku saja guys masyarakat jaluk tontonan kayu ini kados ngaten iki sewulan pindah Pak. Aku setuju niku. Kula setuju. Nah mungkin jadian kula aturi matur. Nggih, sewulan pisan nun. Ayo nyetak kere nek sepasan pisan. Mboten nggih. Anu mawon minimal Agustus niki dipertahankan terus. Iya. Pak nggih to. Insya Allah mungkin sampun syukuran sampun dipun penggalih beliau. Siap nggih, matur nuwun. Kula Sepenting- tenggo lho Pak Agus syukurane ha iya. Nyuwun kangen ning ati. Nggih. Oh kangen hati duet nggih. Kangen hati. Kula duet Oke. ki kalih kembaranipun Mbak Yuki Mbak Sopas main lali aku no. Tak duet ki kalih kembarane Mbak Wanda. Mbak Siapa? Wanda kan kembaranipun Romo. Nggih ta. Dari kan pojok niku. Wah, ya beda. Kagem masyarakat Karangjogi alhamdulillah kompak selalu dalam Nggih. merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Amin. Sukses selalu. Amin. Khusus buat muda-mudi Karang Turuna. Nggih. Alhamdulillah sukses. Amin. Amin. Rekan-rekan. J. Monggo diaturi lagune kangen ning ati. Heeh. Ayo. Iki duet sinten Romo? Lah kayak mau jare Oh iya, kembaranipun Mbak Wanda. Aku rak manut sampai ta Mas. Nggih, niku kembar kalih Mbak Wanda niku kembar restu. Ayo Bu Sinta. Nggih. Ki jenenge Sinta Marijuana. Ya. Tombo weteng senep ning kene Mbak Sinta ya. Kok tombo weteng senep jenengan iki? Wah wingi bar mulai ke Jakarta diolah-alik numpak bus do mendem kabeh ya. Sopire banteren ati. Ha iya. Monggo sekecaken nggih, mang kelaske monggo. Iramane campur sari apa iramane sragen sih. Yo. Hayang apa? Kagem sih, warga monggo. Karangjoho. Oke, dadekke yuk. Khususnya. Diajeng. Nggih niki wau salam kang ini Pak Dewan, Pak Agus Yunianto. Pak Bagong pas aku lemu dikai sing lemu ya. Lah mungkin milih piyambak bar niki mboten napa ya. Sambut. Niki rak nggih kaya baksone jenengan. Niku mboten lemu Pak niku gemoy. Gemoy. Betul lagi. Jangan panggil aku lemu. Aku hanya gemoy. Oke. Monggo. Gemoy. Aja Yeah.
suwe lawas kowe lunga ora pamitanku aduh wong manis pemujaku Ati susah kangen Nggih, matur nuwun. Nah, Luar biasa matur nuwun Pak nggih, Gareng. sakwise bakule bakso saiki Pak Lurah PJ sisan ya. Oh ngaten. Diaturi sisan mriki. Pak Ayo. Sinto nggih. Nggih, siap. Ya, heeh, masuk. Monggo Mbak Wan. Mumpung ana wektu. Ha iya, Pokoke nyuwun apa dituruti dangdut ya kena. Nggih, nggih. Sragenan ya kena, Jawa Baratan ya kena, Solonan ya kena, ya. Monggo Pak Lurah mriki. Monggo Pak PJ. Katuran mriki. Katuran. Embange monggo. Gawe kumyat Di Mas Dereng? Dereng wonten minggah. Oh, Sedia Pak. Persiapan nembe jol receh. wah, kat nyawer piye? Nggih, pripun? Ah nika sampun minggah, sampun Mboten, minggah. nah. Nggih. Mriki Pak PJ. Monggo Ayo. mriki Pak PJ. Nggih. Hari iki gek ketuane pemuda kudu nembang. Ayo. Nggih. Pak ora perwakilan pemuda salah sisi ya, Mas. Pak PJ sajaipun kirang kendel menika ngajak rencang. Lah. Oh, Mboten apa-apa. Nggih. Mboten masalah. Sugeng dalu Rama. Nggih. Moga Pak badhe nembang napa, Pak? Jawuh. Nyuwun pangapunten Mas Nggih. Gareng. Jawuh. Gandeng niki kula mboten saged nyekar, niki Nggih. kula wakil Mas RT. Oh, Pak RT lho menika. Pak RT. Masya Allah. RT. Nggih. Nggih. Pak RT anggenipun Monggo latihan nembang kersane. niku Pak RT. Napa Mas Agus? Lintang Asmoro. Asmoro. Oke. Oke, siap. Ada vokal perempuannya? Oh, nggih, duet Rama. Aku nyuwun, Mbak. Oh, dikersake bintang tamu. Oh, Mbak Elisa. Oke, Nggih. Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa. Disuwuni Pak RT lho, iki dimanpangatke ya. Sajaipun nggih pun sarimbit kalih Pak RT kok. Sami coklatipun. Ada coklat iki Nggih. cocok dan melekat iki coklat. Amin. Muga-muga melekat kalih warga Karang Joho mriki nggih Nggih. Rama. Amin nggih. Yo. Amin. Lintang Asmoro. Ayo. Yo. Karo Mbak Elisa yo, heeh. Mbak nuruti Pak RT, Mbak. Oke, yuk. Dados dan matur nuwun Pak RT. Lintang Asmoro wah jan. Iya, panjenengan Luar nadane biasa. dhuwur. Matur nuwun. Saiki perwakilan saking pemuda monggo karo pemudi, ayo. Nggih. Katen nggih, anu tunjukan Pak Lurah sinten sing Pak ditunjuk? Lurah mbok menehi setunggal Nggih. perwakilan saking pemuda Ah, Bapak nderek ngregengaken Benjono swasana. semanten mriki sisan. Monggo. Nggih, syukur kok dobel pemuda kalih pemudi ngaten nggih Rama. Nggih, oke. Nggih, Nggih, lagune napa terserah. Ngaten mboten iki. Monggo saking Monggo perwakilan perwakilan Karang Taruna. Nggih no wong le nanggapi Karang Taruna kok. Iya, heeh. Rancasi wekdal ndek malah ora marem yo. Iya. Wonten-wonten perkadang? Wonten-wonten Mas Gareng? dereng wonten ketinggal Rama. Pripun Pak Lurah enten mboten menika perwakilan pemuda? Pak Lurah, Ayo, Niki wonten tunjukkan mboten? nyalimu wahai pemuda Karang Taruna Karang Joho. Ayo. Iya no. Ben ketok gumyak kene. Wong le urunan wis di. alhamdulillah pun kecekel Rama. Wonten, oke, terima kasih. Lah sing nyekel Pak Lurah dhewe. Wis kanggo diapakno kanggo. Kene mriki-mriki. Ya. Ampun dipiloro lho, Pak. Mbah ampun. Wong. Monggo Bu, Dik kok Bu.
Wah, jenenge spot dadakan ya lho ayam. Pergi nah. Ya, konangan to saiki mulo sesuk nek acara iki aja sak senengmu dhewe. Kecekel Pak Lurah dhewe to kowe malah. Lah nggih. Yo ndi lanange iki, Mang? Sing kakung pundi Pak Lurah? Kakungipun Niki kakung enten betul. Oh. Kenapa tebangipun? Mbak, monggo. Walah nyuwun pangapunten Rama. Pripun? Kladuk wani kurang deduga. Pripun ta? Kula kinten iki nek malinge kecekel. Lah terus Mbake malah bulurah piyambak. Masya Allah. Bulurah to niki. Kok mbok apusi to Pakde aku. Mbake putrane no kok. Putrane to? Oh Putranipun. nek bulurah ya ora mungkin mosok ya kacake kok adomen. Pak Lurah calon mantu mang tepangke. Aduh. Lah. Nggih. Telek. Nggih wau teng andhap pun nyuwun foto kula Pak. Nggih pangestoni wau pun nyuwun foto kalih kula nggih. Mas Gareng asmane sinten Mas? Nun sewu nok paring asma sinten nok? Dewi. Lah pas Pak, Dewi Sudrajat asmane. Gawe. Nembang napa nok Lagi wong ayu? napa napa Mbak Dewi? Nembang apa kok mboten saged? Napa? Biasanya nek teng dalem nembangin apa Pak Lurah? Oh nek nembang teng kamar mandi. Nggih ning mbok menawi niki di luar kamar mandi sok apik suarane nggih. Apa nak coba napa? Napa swantene napa? Lagune? Jangan-angen. Napa enten Lestari? Nah, napa dangdut Napa? pertemuan kandas. Nggih. Kandas napa? Birunya Cinta. Gudis napa? Griges kok ndriges jenengan iki. Griges apa? Ayang-ayang. Nggih. 1 2 5 4 3 2 1 totet waktu habis. Doorpress hangus. Aduh ki apa? Nggih rencangipun sinten Rama? Rencangipun sinten kula panggil? Mas sinten? Japran. Napa Mbak lagunipun? Mas Hari. Oh Mas Hari, oh Hari. Iya, Hari Sabtu. Mas Hari. Ayo toh pemuda ki piye toh? Ayo Monggo, kita Mas Hari. Ayo. Kene. Nah, ben saya Kumpul di YouTube. Ah. Yo. Ay cepet. Yo. Sapa Ay kuwi? cepet. Mas Hari. Enggak jeluk enggak? Ay cepet. Enten mboten Mas Hari? Wah, ternyata tidak berani. Napa lagune, Mbak? Lagune napa Mbak Yu? Napa, Mbak? Napa? Napa lagune napa? Oh, weh. Napa, Mbak? Ayo. Duwate karo Gento ye, karo Hasan ye. Boten. Oh, mboten to. San iki arep ngopo? Aduh. Pak Camat lho. Waduh. Bocah celogrong ora ngerti kok juk-juk Pak Camat, Pak Lurah kok Pak Camat. Alah. Monggo mriki sampun wonten? Lagune napa? Pundi? Napa lagune, Mbak? Lestari aja. Lestari Lestari aja. aja. Ya, boleh. Lestari aja yuk. Ya. Akbar. Lah kok malah komat. Yuk kayak apa? Lestari yuk. Terima kasih. Waduh jos. Luar biasa. Nggih, matur nuwun. Berkah barokah ya nok Mbak Dewi. Aduh jos. Lah nuwun lho Pak Lurah. Lah nuwun Pak. Alhamdulillah berkah barokah. Nggih Mang Salim Pak Lurah. Maneman matur munggah rasalim sinden ngeteko omah ndak malah diangen-angen terus Mang. Ah iya. Kingko ya ana jalukan saka Mbak Yanti ki sing sak mrene kirim-kirim obat pertanian, heeh. Saka Saprotan Utama nggih. Nggih tak aturke tengah wengi wae Mbak Yanti ya cik monitor matur sembah nuwun kuwi dulurmu Mbak Yuku nomor 10. Wo ngono. Kanca tani kene. Wo nek karo petani kene Mbak Yuku kuwi mula jenenge Dalange Tani, mergo anake dalang, heeh, anake Mbah Harjo Diyun. Iya. Nggih. Mas Jajak, dawuh Rama. engko wanci gara-gara teruske ya. Siap Iki kita tak dawuh. rampung lakon sik nggih nek ora prayoga, heeh. Nggih Rama. Ayo yuk. Ayo ngati-ati. Buku sing bupa kemelun ngening gentiasanga